kasihkan. Konco-koncoku, biar tanganmu genggam tanganku, biar pundakmu ono kanggo nangis, biar bulumu nengkremke atiku, nanging saiki tangan, pundak, lan bulumu ilang saka kulitku. Konco-koncoku kabeh, bayangno sadar ini tahanan sajroning yen ora ono welas lasi, ora ono uga kahanan tanpa pamrih sajroning manah atiku. Aku ngrasakno kepengin ngamuk waktu itu. Koncoan-koncoku, ilingo rasa atiku iki, jogon rasa welas asih iki. Sekian dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.